Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Sugeng Enjang. Saya ucapkan kepada yaitu sahabat tani, sedulur tani, sahabat desa, sedulur desa. Kesempatan pada pagi hari ini saya akan berkunjung di tempat sesuatu warga, tempat rumah suatu warga yang nanti di sana saya juga belum mengetahui untuk orang ngerti lho apa acara yang dino iki di parani dan di saksake lho. Jolali subscribe, like, share lan komelir tak tunggu. Tanpa sampean kabeh channelku nggene artine lho, dadi aku njol tulung karo sampean kabeh sedulur tani sahabat tani. Yo kuwi jaluk subscribe, like, share lan komen. Muga-muga sampean kabeh diberi kesehatan, diberi kemudahan yaitu dan diberi ketenangan, ketenteraman dalam keluarganya. Drah. Endi sangkae? Endi sangkae? Iki anak bose iki, anak bose. Sing biasane gak wani sangkae iki. Anak bos tak lelo. Gampang kok. Ben dino kae mendut iki. Lapor iki wong iki ngasor apa niku. Rupane kok mendut. Mendut enak rasane, lek sing manut enak awake. Ha ya. Kae kurang bening lho. Yo. Ene nganu dhisik apa? Udan sing. Iki lek macantene iki sak kali. Tapi turah. Turane dingge es. Es. Mang tak teko ni sangke iki. Mlebu-mlebu iki pawon iki lur. Mas sampean gak nek anu kae lho paling aska lho. Iki iwak iki. Gasem tada. Kok ora ngerti. Terus pasang iki. Pasang iki. Cetuk meneh. Gendut nih ya.
Iya toh. Nomor 1. Aku jadi cam nih. Iya, jadi gua nyawang aktor Nur. Nur. Sing kok teko. Muara Jaya iki. Iya, ya matur nuwun. Di lor suasanane nang pawon buri iki. Cukup semene lur yaitu uyuk kowe ketemune awake dhewe ing kira iki. Muga-muga video iki iso menghibur sedulur tani sahabat tani. Sedulur desa saben desa lan muga-muga iso bermanfaat kanggo sampean kabeh. Tak akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.